Embong Banyuwangi. Tari jalan goyang Langgeng Buwana monggo Mas.
bali meneh. Entuk neh, piye Mas? Kowe iki metu-metu ngambungi, aku ambungen. Kowe sing banci iki. Dipanggil ini loh, dipanggil kamu dengar apa enggak sih? Cek lo. Orang tadi jajal ki sone iki penak. Cek lau. Nggih, buat penonton yang berbahaya kami mengucapkan Berbahagia. Iya. Iki sone iki penak kok aja ngisini-ngisini. Jarnane iki apik. Langgeng Buana. Kayak jangermu. iki kesenian kita. Jangermu Krisna Buana, lek iki Langgeng Buana. Padha pirale lho. Pokoke nek bancine Jan. Halah dijak sepisane kemualan kowe. Yo ora sepisan aku. Oh ping pindho. Kok ping pindho apane to? Karo kae. Lho sini hotel kae. Hei. Bose doyan banci polae. Sapa? Luwancang ngawur aku seneng lek jarnane iki main apa ning dalange beh aku jan mengidolakan dalang iki aku pokok. Sepurane. Sayang saiki dijak janger ngalem mak iki. Sepurane dalange iki mbiyen mantanku. Masa? Sepurane. Aku ya Bu gak sombong Bu, mbiyen iki mantanku keturune gagah perkasa ngene. Doyan banci wanci. Hei, tas rabi yo. Hei, ngono rabi ndik ngira ngomong nek janger iki. Mbiyen karo aku nalika malam pertama gaya lilin biasa. Heeh. Gaya lilin sing piye? Sing ngene kae lho. Terus gaya cicak-cicak di dinding. sing piye kuwi? Ini kae. Heeh. Ana gaya sing anyar yo Yah yo. Apa? Gaya terjun payung bebas. Sing piye kuwi sing? Ayo, aja mancik meja. Iki nek barongane kok dingklek pae kae lho. Pong, Yongsi, Pong. Oh ya Yongsi. Ya Allah. Makasih loh. Padha. Lah aku ndelok alise jelirit ora. Bolaku sing wayu. Sehat-sehat ya sayang. Karo Mas apa jenenge Setia. Suliwa sapa? Setia. Oh, Setio. Setia mbahmu. Oh bener lek Indonesia setia. Ah, karo Mas iki Ya. gaya terjun payung bebas. Kono kuwi ning amben aku menek lemari. Menek Iki lemari. lemarine? Menek Oh. lemari. Dalam hitungan 1, 2, dan 3 aku langsung mencolot. Langsung celup. Tugel wis. Oh, ta Mas to. Amben tak wedi. Lho, penasaran karo kowe lho. Sing ngefan kowe tiba akeh ya, Bang. Dibacutne sik, aku ora ngenekne kowe lho. Agak kowe banci yo. Kowe sing banci. Kurang.
pas ndas tekeke mau intir-intir lho. Pas ndas tekeke mau intir-intir. Mau tekek to? Bapak ya arek-arek. Mangkono duwe bapak. Sumpah pas kacuku iki mau. Mau aku kok keguguran. Eman-eman anak dalange iki kok. Pokoke lak lahir anakku apik. Lagi fenomenal. Pong, sangke lali karo kowe Don. Arek cilik loro ceblok ning kali mboke ra roh kae lho. Anake ra ngreken emang. Bu, ya Allah, delok ya delok anake diopeni, Bu. Lah anake nyemplung kali dijiar delok rempong. Kowe iki nggarani wong. Aduh. Ya Allah. Percaya kok masyarakat kene iki. Masyarakat kene iki jan guyub rukun lho, Pong. Nggih. Piye, Mas? Kowe milih ae to. Le, ketara bapak ibu tuan rumah iki jan loman belas. Mambengi awakmu ning kene. Mambengi elektron. Janger, saiki sawerane jan tumplek blek biru-biru rene putih. Lah saiki mung adek gane nyawer. Hah? Oh iki abang-abang panjake. Endi bapak ibu tuan rumah? Aku gak di kayak abang-abang kena gue bayar mekar, Bu. Endi Pak Andre? Pak Haji Andre. Pak Haji. Pak Haji Andre. Oh lagi makan ya sayang. Diwakili kon makili bojone. Diwakili dulu sayang sama istrinya. Pong. Dibuka. Diucap nih sik Pong disapa penonton warga Keriki nih. Sido makmur kene Pong disapa dulu. Nggih, semoga rakyate kene ayam tentrem gayu rukun anggene golek rezeki lancar. Nggih. Nggih, muga-muga warga Sido Makmur sakwise Bapak tuan rumah bubarake acara iki gene alangan rubeda. Amin. Lan dilancaraken rezekinipun. Amin. Nggih, lan muga-muga seni jaranan ben gak kleru. Langgeng buana. Sukses selalu. Halo. Lari, lari, lari. Lokasita. Lah kundi. Bang, tak aku juga no bang.
kei. Lah kok ibu tuan rumah lek nyauri piye? Lah ndi rambutnya sing mambengi? Mambengi ki adekku, tak omongi ngono. Mambengi kembaranku. Lho kok ngapusi? Aku ndek kembaran, lanang wedok. Iya Mas wedok enek koncine. Nggih, spesial iki enek YouTube Mas Embong karo sapa ki jenenge Nduk Ahmad? Joko Tole. Joko Tole. Wes Joko Tole. Cik Joko semono tolene ndahne ra Joko. Ndahne adike kaya apa lho? Sik Jokone. Mas Setya Jokone mbiyen sepira, Mas? Nggih. Matur nembah nuwun kagem Bapak Ibu tuan rumah pun paring rezeki. Nggih, Pong. Selain nari engko sik dibacokne jaran goyang, ning mburi engko sik enek tari-tarian demi tari-tarian. Enek tari potong leher. Hei. Lea. Lea. Heeh, kan. Loh, kelo dicelokne lho. Beh, kok kuwe neh. Hei. Matane ra diwesi karo bocah ganteng. Pak, lah aku ndi? Hah? Oh ya nyanyi sik. Lah ndi duwite? Oh, ya nyanyi sik. Tekono Bapak Ibu tuan rumah. Bu nyedhi lagu napa, Bu? Bu iki cek ilang anune. Napa? Sing viral. Sing viral rempong diketok gulune ndi. Keringis. Aja kok udan, aja. Heeh. Oh, ayo Bang. Kowe sik ae, heeh. Kowe sik. Mosok kuwi. Disapa dengan Maduranya dong, Bang. Aku ra iso Madura ki versiku ae ya. Ya karepmu hakmu. Duh, angin. Senengane yo mesti. Nyapa dadak ngono kuwi lho. Depaki salam karo Jare Mbak Ita iki lho. Dari apa? dari Langgeng Buana. Mbak Ita rungokno Mbak Ita rempong nerokne. Salam de Ram. Hei, Ramatur ebu Cukende tretan sadeje. hei. Aduh angin depaki salam karong ndak amature salam de ramatur rebu aju kende tretan sadeje duta
Lambeku nganu ya, Pong. Mandret lambeku. Pakai sandal, nyilih sandalnya Mas iki lho. Nyilih ya Mas, dilut. Pong, tapi lek kowe sing setrum gak apa-apa, Pong, lek pas aku aja. Heeh, kok gak nek. Bapak emos nyangoni. Jare aku ndono mau tibakno ngomongi kon nyanyi kowe. Lah iya nyanyi apa, Nduk? Tekono neh. Jarene mau njaluk lagu. Heeh. Apa? Lagune sing viral-viral. Viral, ndak. Sik, aku tak ngowe arek-arek. Sing iki lho barange semene. Oh, iki nggih, pripun Mas? Oh, nggih. Nggih. Oh, iki lho munggah neh, Pang. Aku mau durung memang wis mau. Oh, greges hati. Omonge pelas. Oh, Madura iki nek ngarani Merkesati, Gregesati. Gregesati. Walah, aku iku ya. Monggo. Spesial buat tuan rumah. Hei! Langgeng Buana. Tak tolei ae pendak monggo Bu, joget. Ayo. Omongi kok duren. Kowe sik jane iki. Omonge pelas. Hei! Ono watese. Ore biareng mati biareng.
kita gonta ganti toh. Jare kok YouTube jarene. Wes. Ah, tekan sih Bapak Tuan rumah piye iki kadung ngundang-undang kowe lho iki. Buri ki cek dawa. Heeh, wis tekan sik to ndang. Buke, Pake sepurane nggih. Wis arep entek. Nggih, iki udane teko iki. Heeh, ngalih. Saringan sik, Bang. Tak cepone swalku piye? Cepetno kok tangmu. Pang. Nggih, keripik gedang keripik telo. Heeh, keripik gedang keripik tela sithik edang pokok rata. Heeh, ning mburi sik duwa. Sik nek gandrung. Gandrung, macan. Sembarang-barang. Reno-reno. Pong Perdi kok rambut sapa ta, Pong? Maset ya. Hei. Jangan Mas Yo lek ngono kuwi muring to. Mas, lenten salah lupute kula lan rencang kula nyuwun agunge pangap sami. Monggo. Embong Banyuwangi.